sing nyanyi. Iya, Allah lek potongan kae go apa kuwi. Dibayar larang-larang kok ndekem ning nggon burinen. Mik cekel tampil, ya Roma kan kiai kon ngaji kon nyanyi. Roma ngono. Ya mulanang wedok musike ngono gak ndeplak kok bingung. Apa ana orjen lanang orjen wedok lho. Untuk job pisan kok bantahan. Ayo fungsikan ngadek aja jagong wae Pak Lurah dihormati. Bu Lurah wani tampil jatah kula telas iki. Iki sing marai ajur iki. Kiamat menan iki wis. Ya, wis. Saya rapi yo mantuk-mantuk tok nak no musik yo. Saire rapi kau yang uno dangdung. Es musik sing dimatke yo. Ayo kene. Saya kon jagong di sopo. Ribut melayi. Kita terangke. Nek Pak Lurah mun terangke kitab. Idul Qodir terangke lagu-lagu. Gila niki wani pinten. Oh Pak Lurah 500.000. Ya melo lurahe kono. Nah pengen dikerawu Bu Lurah kowe. Untuk job pisan kok nantang perkara. Kene sing kondang ora wani kok. Pripun Pak Lurah? Yo sudi wae ora karo kono. Rencang iki. Ayo ya Ramadan. Ya Ramadan, ya Ramadan. Jina ilaika bil ghufran. Wis ngerti. Itulah kono to sing tafsirke ku. Oh ngaten. Itulah bulan puasa. Bulan suci Ramadan. Itulah bulan puasa. Bulan suci Ramadan. Mari kita lakukan walaupun lapar dan dahaga, itulah perintah Tuhan yang harus kita lakukan. Yang sabar dan takwa, yang sabar dan takwa, baginya dapat ampunan. Hey, jago. Anjir, suwon jatah iki. Jatah engko nak sabar. Nyiduk ini kali ini. Derek disuwun wong pun di obah-obah kerien wau. Bu, tujuan Allah subhanahu wa ta'ala merintahkan manusia untuk berpuasa apa? Untuk lapar dan dahaga. Kiai yo kondang bulan Ramadan poso takoni. Poso mbah, poso. Ngeleh rak-rak berarti rak poso. Wes gagal kaya apa takoni. Poso mboten, poso ngelak ora ora berarti ora poso. Memang Allah ndamel poso niku ngelak karo ngelih.
Tujuannya apa? Agar mereka sadar bahwa di lingkungan kita juga ada orang-orang yang kelaparan dan orang-orang yang miskin. Kalau panjenengan 30 dino ijik dinyang sedino wingi. Loh, nuwun sewu nek Muhammadiyah memang sepakati Selasa bodoh ngene apa nggih? Sudah keluar dari musyawarah. Lah sing ora melu rapat ya nedan to kuwi. Malam Selasa melu tarweh. Selasa esuk ora poso. Salate kok melu rebo ya edan to kuwi. Ki melu jamaah apa kuwi, Jajal? Rumang saya jamaah TV ya kaya emu jamaah. Nah aku sudi wae ora cah ora gandeng kok ditirake. Pak, lho setelah kita puasa akan terasa. Oh kaya ngene rasane wong ngelak, kaya rasane wong luwe, akhirnya timbul rasa kasih sayang. Dateng sapa anak yatim dan bakar miskin. Sebab nopo? Panjang sedoyo ngaku iman, ngaku Islam, tapi di hadapan Allah belum tentu nak islami kena. Allah dawuh, Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, sapa ta pendusta agama itu? Sinten toh menungso sing ngapusi agamane Allah? Siapakah pendusta agama itu? Nuwun sewu, bukan orang Nasrani, boten orang Yahudi, boten wong Hindu, Buddha, Konghucu, boten sing melu Sabto Dharma, boten sing melu Dharma gandul, ora sing gandulan Dharma. Kok guyu wae. Kok pelawak kok punya. Gue penyanyi ngeromai gandulan seneng kena karuan potongan kau gandulan ngape? Ya lo di konsep. Tapi yang dipuntuding pendusta agama yang ditunjuk ngapus agama Allah sinten saya dan panjenengan sedoyo. Saya ngaku iman, ngaku Islam, picisan, kudungan, jilbaban. Tapi nun saya fadzalikal ladzi yatul yatim. Rapate ngopeni anak-anak yatim. Pun. Gagah-gagah, bu, bu, nek panjenengan buka, masya Allah menune kaya ngono enak, anget kabeh, enak kabeh. Begitu dul mulue gedi-gedi. Sebelah ya anak yatim kaliren tau mikir. Pernah panjenengan nyona, iki nggo buka nak. Nyombok rondo, iki nggo buka anake nate. Nuwun sewu. Ngono iki memper ning swarga. Lunun sewu pak, gayane tok ketok mampiar, islami mampiar imane, tapi hati ini ternyata bosok. Kok kolu le ngelek lunun sewu sebelah no yatim nangis rasa buka. Rasa mendelik, ngapa mendelik? Ngaji yang gak kesinggung kok mendelik. Dalam aku rauh kok no gelolok, gelolokan kuwi kok. Aku kan menang mantep. Lunun sewu pak, kita bangga dengan islami, kita bangga dengan imannya, tapi nun sewu hatinya keropos, digerogoti rasa bakhil, rasa buta, rasa ketidakpedulian pada masyarakat. Niki posone gagal. Rendo apa-apa yu jenengan bodoh, wah ganti kudung, bapak-bapak ganti sarung. Lah ya Allah, sempak kowe kok anyar. Sing arep delok dapure kok ngono ki ya sapa? Singlet anyar. Sing arep ngintik kaos kok ngono ki ya sapa? Melu lah ya Allah. Metu wah gagah sebelah ya anak yatim, katoke suwek roke bedah rek iso takbiran de picek matane. Ini apa nggih? Duh, nuwun sewu itu Islam yang dipertanggungjawabkan. Maka nek halal bihalal kudu tak oncek tenan. Serik rak terserah masalah aku ora dibayar apa-apa kok. Ora diundang lho ora patekan aku. Nuwun sewu, tak jebleske sisan panjenengan. Karena sekarang banyak kesombongan. Islam sakniki nopo? Nuwun sewu kaya montor selip. Wah, wow, jamaahe akeh di mana-mana ngaku Islam tapi rak pindah-pindah, gereng tok ning kono. Nuwun sewu, poso berapa tahun kita puasa? Ngrasake ngeleh pirang tahun. Nuwun sewu, pernah terketuk hasil manfaate ngeleh tahu ndak pernah. Cah yatim ning glembur ning pinggir dalan biasa nganti kempling-kempling kena srengenge iki lho. Wong Islam lho picek matane yo setan tenan. Anak sing mani yo. Nah, Pak Lurah 5000 jotosan gawe kene.
yatim piatu malang nasibmu. Semoga Tuhan selalu melimpahkan rahmatnya padamu. Amin, Allahumma amin. Yatim piatu, besarkan hatimu di dalam mengarungi hidup yang penuh tantangan ini. Amin, Allahumma amin. Ora yo ditabui, padahal aku wis nyanyi. Jadi so dirasake gregesi moto-moto wae wis tak indari rono rene foto wis karepmu. Aku ki wis krasa rono dipoto cepet jagong nganti ke wong sunat dipoto. Sungguh engkau manusia mendustakan agama bila pada mereka engkau sia-sia. Pak, Bu, ngapusi agamane Allah ketika dengan mereka kita sia-siakan. Kemalusan. Aku kena dipoto ki wis jane iki alergi. Tau ngisi pengajian pas semangat muangap dipoto malah kaya lohan kok piye to rumpang sane. Bu, awake dhewe iso buka enak, awake dhewe iso sahur enak ser banget sebelah anak yatim yo dirasake. Ya Allah. Ayo timbul rasa syukur. La'allakum tashkurun. Dadi wong sing syukur dhateng Allah. Lah syukur niku napa to? Syukur niku matur nuwun. Matur nuwun niku terima kasih. Terima? Terima? Rangandel. Lu nuwun sewu. Sing dikare terima kasih mboten teng mriki, Bu, mboten teng tutuk, mboten teng lati. Dahar warek alhamdulillah, mboten. Ngunjuk enak, alhamdulillah, boten. Tidur nyenyak mulet, lelah, boten. Tapi yang dikatakan syukur, terima kasih niku napa? Dengan tindakan. Nek gelem terima, kudu gelem. Terima, terima. Lo cek otote. Nanti tua, mudin seneng nek mati, gampang sedakep ke. Nuwun sewu. Wong nek kulo lojek ngenteni iki pun, wis mati wis mentek nyawane lho sedek manut ijian mudine seneng wong mati kok lemes. Alhamdulillah. Iki aja seneng terima ra tau kasih lah iki sirkoso.
panen pari terima, panen jagung terima, panen buako terima, berambang terima, ratau kasih lah iki. Woi, saksikanlah cokor seret. Bu, sebab napa seneng terima ratau kasih lah iki. Mati dah kok kan jimbabut ini kok. Apa ana mudin dikaplok mayit. Angger dingene iki bali meneh. Benek iki anake ngene meneh. Mudin sakdong esuk teko nang ceplok kere. Mudin muni munyuk kowe wis mudar kok ngaplok mudin. Bu, terima. Terima. Wala in kafartum inna adzabil asadid. Menalikane kon syukur malah padha kufur. Adzabe Allah tumeka. Nah, sakdong ini Pak. Iki ora ngene tok iki. Iki nek mudun kepleh-kepleh munggah perot. Gonku ana, gonku. Ya Allah, gagah kok berkudura gandeng kok jan kok jagong wis. Ya Allah, ngene kok. Bodho-bodho niku nuwun sewu Rebo bodho Kamis tak parani. Ya Allah, dijapik manuke biyu. Assalamualaikum, assalamualaikum 5 juta payu. Lah tak totok. Assalamualaikum. Alam. Ki sing jawab manuk apa munyuk aku. Pura-pura assalamualaikum. Alam. Ya Allah kok kaya ngono sih Kang. Ya Allah. Pak. Pak. Kula takoni wis entek setengah miliar Pak ndandake otot kene Pak. Setengah miliar ndandake otot siji iki. Montor wis mentek, buandane entek kabeh gere omah sing dingoni tok. Bojone odol mari mas saiki. Nggih, tinggal kepleh-kepleh iki tinggal odol mari mas saiki. Mas, mas, mari mas. Mas. Mari. Mahasiswane de guyu. Entuk kakake nanyar, Bu. Diajar malaikat mungkar nakir ning kuburan ana sing ngerti. Mudin sing nalkin ra paham. Kiai sing terangke ra weruh. Ngene wong iki. Enak dilokne ning alam donya niku ya jal. Ya Allah. Kang ketobat to, Kang. Mumpun iki Cik Riyadin bodho tobat sesuk Jumatan. Kulo Kamis moro. Sesuk dina Jumat salat to nang masjid. Jumatan ben ning ngapura dosane. Aku obat. Metuk obat aku. Obat. Jukuke obat. Obat. Arep ngombe obat. Matamu malah ngamuk. Ije samune matamu. Allah tetes kendo kabeh jek mata-mata kiai. Ya Allah Gusti. Piye-piye omeh tobat. Oh ya itu tobat esuk mangkat Jumatan ya. Kok ben entuk ganjaran dosane Singapura. Ya Allah. Jumat mangkat Jumatan, Pak. Gusti Allah nek kadung jengkel kok masyaallah. Ya Allah, maune jaman nomor sepatu semiran prok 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 sepatu boot sak mene iki ngiyak-ngiyak mbako enting jlung jlung jlung. Saiki Pak ya Allah, jempol kok modar, Pak. Sandal jepit rego 500 kok iso kantil. Ya Allah, nanti Kang marang. Ning ndi marang. Sandal mundi erine. Pak, Bu, mlaku meneh di umaran. Sandale kari hari ro. Mangkat koma jam 7, tekan masjid kok jam 3. Apa ana Jumatan? Ya Allah. Bu, Bu, koma jam 7 kan masjid jam 3, telat wis bar. Kotipe wis turu. Kok ya mene Kang, elah, telat tau. Potongmu jam 3 kan masjid. Lemes kabeh, lemes kabeh. Iya, kon ngeterke anakmu, aku cek kondan kan wong kiai api anakku kok. Kon ngeterke anakmu nggo kendaraan boncenge Honda. Cepet kan kene jam 11. Anakku wasu-wasu. Telak kok melu bosok sih kan.
Bojomu, bojoku ya asu. Ya Allah. Balik pengajian me tak kaplok ya. Ganti kang ngajian. Apa? Alal-alal. Ya ini kondang, api. Ana hiburane, ah ikhlas. Al ikhlas. Biduane, lu. Biduane telu. Lah piye? Wasu-wasu. Karepe ki apik, Pak. Tujuane biduane telu ayu-ayu. Ilate kendo asu. Lho nek wis dilaknat dening Gusti Allah kaya ngono meh ngopo? Apa ora sadar ra dadi ati miris? Ini wong iki. Swarga neraka rungono sing meruh, gek kabare. Ndikane Pak Lurah mau Fathul Jari. Angger dalil kok Fathul Jari. Lah ing Sakartum Fathul Jari. Idza mata ibnu Adam Fathul Jari. Lho kok jari kabeh jamaah jari kae malah. Ya Allah kok ora ana sing mentes blas. Kali ini kok milih. Lho nek diweleke ning alam donya kaya ngono piye mon tumpak duwe motor kinclong-kinclong omahe magrong-magrong bojone ayu moblong-moblong ra iso apa-apa, Pak. Tonggoku sampe bojone lho saking nyeratenane sing lanang wis keplek-keplek nganti tuku pakaian sing ono remote, Pak. Kae mahasiswa sesuk tuku rok sing go remote. Dadi nek arep atus rasane nyopot kunci baja cek biak langsung. Ya Allah. Bu. Lho nek dilaknat ning alam dunya piye jajal, ya Allah. Saiki jenengan cek iso krincang-krincing. Nindi yuk krincing, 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 saiki. Angger takoni gelange piro? Iki 10 gram. Jumlahe 7 kilo, 046 itu kan sikut. Wah, lagi pirang karat? 28 karat dia gonku kok. Boto mulya beda kae sebelah kae, kuning tapi sekarat. Ya Allah. Nek kancane kok diremehke nek dhewe ya Allah nganti salat kok kemayu mboten mulya tak buktekke pisan. Salat subuh kok krincang-krincing pamer mbek sapa? Subuh srengenge rumlethek kok gelang dinggo kabeh krincing-krincing bareng salat kok Allahu Akbar. Takbir kok ngene. Ya Allah, sombong bandane. Bu, Pak, Mbah Yai Imam Syafi'i Pemalang ngendika. Wong urip ning alam donya kok isih kedanan bondo donya padha karo wong kejegur kali sing golek banyu. Ngeri lho kita diterangke, Pak. Wong urip ning alam donya kok isih kedanan bondo donya padha karo wong kejegur kali isih golek banyu. Kali iki nggon banyu, lho kejegur kali kok golek banyu lak nemen to kuwi. Parah to kuwi. Lho nuwun sewu. Lho ngopo? Siji wong wis njegur kali kok iki golek banyu niku siji sifate wong bodho. Mula sugih kaya apa nek wong Islam sugih iki kedanan bondo donya pekoke umat. Terangke ora? Engko serik. Aku dipadang ning kono. Dalane njeglong-njeglong mbok alang ora rekoso awakku. Jujur ora kena ngamuk lho ya. Swear. Pak, wong urip ning alam donya kok kedanan bondo donya pekoke umat. Ora percaya montor kuwi nu regane larang tak akoni. 100 juta, 200 juta tak akoni. Tapi ning ngrawat montor lak nuwi-nuwi awake. Montor iki dikumbah cuci mobil salju, hebat to kuwi. Montor iki dikumbah nggo salju. Lah sing di montor kaduse nggo sabun dulit, goblok ora? Goblok. Lah sing bener piye? Sing bener montore dikumbah nggo sabun dulit, sing duwe montor adus salju. Wong sing sugih menungsane kok malah montore sing dimulyake. Goblok. Karena napa? Wedi nek montore cepet kropos, tapi ra krasa nek atine sing duwe montor kropos.
Siji. Loro, bodoh nomor loro, montor ra tau masuk angin, montor ra tau kena pilek, ra tau watuk, kemuli. Montor dikemuli. Aku takon kemule montor piro? 500.000. Kemul montor 500.000. Sing duwe montor salat Id iku lho, gajah mancret ngeper. Ya Allah. Kok yo ra isin. Montore dikemuli 500.000 kok salat Id malah gerjengking kok ketok bokonge. Gajah mancret hadiah bakul mbako. Ya Allah. Lho kok kober-kobere nek urusan bondo dunya digedhe-gedheke swargane dilalehke. Lho nuwun sewu. Salah mboten? Keliru mboten? Keliru, keliru bodho apa pinter? Bodho kok urip. Bodho. Sing nomor telu, saking sugihe nganti umat kerene, nganti wedi kere. Nuwun sewu. Ning abang ijo ki ana cah yatim njaluk ndase kempling nganti kono srengenge lho. Mpling-mling ngene iki. Madune aku kudune nek cara hukum sing pinter kuliah pun mesti anggere ana ngene kan ya ngene to. Ngene monggo. Saking bodhone kuwi sing ning jaba ngene, sing ning jero ngene kok goblok ra aku. Kuwi megurune ndi kuliah ning ndi wong ngene kok jawabane ngene. Yes, akeh kuwi ra kandhani mboten mulya gudange. Walah lah ya Allah. Padahal cah ning pinggir dalan wong ngemis iku lho Pak dikek dhek 1000 rupiah lindungake dawane ra karuan. Muga-muga parana panjang umur, kathah barokah rezekine kathah, putrane saleh-saleh kandhang kula Mekah Madinah, dhek 1000 ki lindungake dawa montor nganti plakun tek nomor iki ijek ndonga. Iki wong kere. Jajal ngundang kiai wis. Kae 1000 sing anyar kok ndonga iki dawa. Ora dikaplok sandal. Iki kono dhek 1000 anyar iki urung tekukan, dongakno sing dawa pok ngono. Mangsane kiai goblok lah ngono. Lho, tapi nek cah yatim anak fakir miskin ndongake dawa padahal sing mustajabah iki sing kaya ngono kuwi. Kiai wetenge warek kok ndonga apa mandi ra mandi. Lho Kanjeng Nabi ngendika sok men akeh wong nungso ngibadahe kaco, ndungane ra tekan apa wong ngaku Islam nek mripat apa weteng gedhi matane ngantukan. Kakean mangan ra tau mikir ngono iki lho. Dadi wetenge gedhi matane ngantukan. Lha kuwi sing nyamari. Niku sanepa, Pak. Karepe napa? Wong mikiri wetenge terus, waduke terus tapi enggak pernah mikir. Dadi wong iki kredo lumayan asto ngene tok isine. Ngarano PNPM ra bangun dalan. Dana pemerintah mbok grogoti pajeke mandek ya rekoso to, Ndak. Lho ya kudune imbang. Nampa dana ke pemerintah kene nglebokke kanggo mbantu negara. Ngopo pajeke mandek kok dalan kok apik ya ora ana to. Ora mangan kok ngising, mbok didenung nganti modar ya ora iso kok lucu. Anane iso ngising kuwi mangan. Ora usah merengut ngopo nesu. Kalide mili. Kok budak. Yo nuwun sewu, ini nuwun sewu wong urip kaya ngoten niku, Pak. Hidup semacam itu ada keseimbangan. Donga yo seimbang, robana tenan pitune hasanah, berarti hasanah lho. Donyane kepenak, arep kepenak. Lanjutan pengen bangun negara ya nuwun sewu ada kompensasi pajeknya dipenuhi baru pemerintah ngucurke dana jenengan ngumpulke untuk pirang persen pemerintah ngucurke 100% penak lancar ora ngombe kok arep nguyuh ambek didenke nganti mecotot ora iso au yang motor selip ngono ya takon mbak aku wong kene iki wong kondang pirang-pirang tahun ora tau ngundang pengajian. Lho ini kompensasi, Pak. Ini monggi, maka insya Allah akan jalan. Donyone penak, kerate penak, ngibadah dilakoni. Dungone pas, ibadah ratau dungo. Kau tekan. Wong konsep wong dungo ini, iya kanak butuh, iya kanak stain. Nyembah sik nebin jaluk, ratau nyembah kok jaluk. Malaikatnya mesem gitu anda ini. Ya dikai tapi dilulu.
nyoh tak kaya isugih kowe dah montormu akeh pangkatmu ono derajatmu entuk tapi sesuk ngene kowe. Yes. Duh, titenono. Karena napa? Dikai otot lali karo sing gawe otot. Jadi kan awake cilik oek lho iku otot. Tapi enggak pernah eling karo sing gawe otot. Kon go salat, teko Allahu Akbar, sami Allah. Ki gunake otot, Pak. Lali yo. Bisa mau jual buti wit buahku sak menakae jadi buang kok dipanggul ke Bali. Nun saya ngerajang buahku nanti ke kemeng iso ngimbu buahku kelakon jogo rigen kuat edian ototnya top kui tapi lali harus gawe otot kan dunia ceklek wes kondango juragan top lho bojomu ayu nek wis kadung kendho kabeh meng apa bojone juga wediak saka Malaysia oh minyake saka Swedia sing apa lambine lho bengese iki lho saka Singapura wis epleh-epleh ayo pakne lah cilok wae pakne lah meh ngopo lu sadar kesana, nek is eling ning kono kuwi ora akan bersyukur. Kenapa nggih? Terima kasih. Terima. Nek wis terima kasihkan fakir miskin. Yang pertama pendosa agama wong sing gawe lorone anak-anak yatim. Nomor loro apa? Wala yahubbu ala tu'amil miskin. Sing nomor loro sapa? Menungso sing ora gelem weweh karo fakir miskin. Aja-aja ngai ora gelem, kok meneh kok ngai. Pemene saiki mboto mulya walah masyaallah gedhek pisan ya Allah. Estu Pak. Nuwun sewu. Awake dhewe kon ngaki fakir miskin tapi saiki diwalik malah wong fakir miskin duntal wong sugih. Terangke ora iki? Amin. Cono mahasiswa yo ora isin. KKN dari mana, Dik? Dari Skondi kuwi Semarang, Kendal apa ndi, Jepara apa ndi? Semarang. PKRI. Ngene pendan. Senes. Oh, eh? Ora cetok. Mahasiswa nak ngomong kok cili-cili. Dokter Cipto. Krungu aku ndak etok-etok ndak. Kiai kok budek kok wae dan kiai ya tengen kok lucu. Selamat. Nuwun sewu, Pak. Sekarang lebih banyak orang Islam krido lumayan asto kon ngai ra gelem malah do njaluk Raskin iki wis sapa? Bu, Raskin itu berase wong miskin, cetho kuwi. Raskin berase wong miskin, mudun boto mulih dirasto kok. Berase didumrata edan. Lho nuwun sewu, Pak. Pak, nuwun sewu, iki berase wong miskin, duwe Megapro njaluk Jupiter melu Andri, omahe keramikan kok melu gowo Bali. Niki nyalai mboten? Nyalai. Nuwun sewu, Pak. Nek ana beras miskin meri kabeh, tapi tulisi miskin do ngamuk. Pak RT, Pak RW sesuk tak ajari. Warga mriki sing njaluk beras miskin jenengan modal 20.000. Nek ra jadi njaluk aku tak kai. Tak jare kelurahan 100.000. Nuwun sewu, gawe iki kertas dibolong. Ini keluarga miskin. Terus seleke dhuwur lawang semprot go pilok. Ora ngamuk. Ki potongane wong Islam saiki mesti ngamuk. Wis omahe tempeli. Ini keluarga miskin mesti ngamuk, yakin. Woi, plotok. Lho lha jenengan njaluk beras miskin no. Ya tak kaya tulisan keluarga miskin mesti ngamuk. Maksudnya apa? Atine karo latine ora padha. Ini potongan orang sekarang. Mula saat ini kakek wong Islam jadi munafik. Terangke pra? Terangke boten? Jadi munafik. Gelem anak, gelem gawe anak, rak gelem ngopeni anak. Potong saat ini. Gimana monggi? Saya sing gawe anak, rak wong loro. Apa yang ngebon tangga nih? Meteng dilakoni dewe, buah baran dupeni dewe, lahir bareng anak sekolah SMA kok njaluk surat miskin karo Pak Lurah, gablek pra kuih. Lu wani mana rawani ngumpaini anak rasa mana bambet tigo semen wong Islam ada modele kaya ngono nuwun sewu
bako bar panen tegalan ombo sawah jeng ngosok kebukaan itu ke hasil lu nun saya tumpahnya Megapro omai keramikan di jono TV Padri Qur'an kulkas dia nih jaluk biaya sekolah miskin ngenes aku mulanya anakmu kan dari seorang ngiringin harum jenya laki anaknya saya boleh ngeragati anaknya barang haram kan dia nih rasa mendelik nun saya podo karo golek ke biaya hidup anaknya dari barang yang haram ngapusi pak lu nek miskin tenan kere tenan tolong Pak RT Pak RW buatkan surat pengantar Pak Urah tanda tangan antarkan ke rumah sakit antarkan ke Dignas minta gratis tapi nek kere tenan tapi nek duwe Honda duwe kendaraan kok nyatet kere pising tanda tangan tangani dunter ngene sok ben kan dia nih kok lu nuwun sewu RT RW rungokno kupingmu. Lu ngaji mbak aku rapakan ngelala agama liya sedulur gua kasih goblok kasih remuk dah. Wong Islam udah bobor kok iso swarga kuwi. Wah. Al ikhlas iki lho. Siapa ingin ke surga? Pintu selalu terbuka. Panitia kasih penyanyi lojek tangane wong kene ngomong nglakoni kok kaya wong kene ngomong tok ora nglakoni Pak mula leres Abu Nawas orang ulama kondang ilmuwan top Islam mengatakan ilahi lastulil firdausi ahla ya Allah potongan kaya ngene kira member teng swarga potongan bodho mulya ora member teng swarga lurae bodho durung member teng swarga potongan kaya ngene urung member teng swarga sebab napa swarga niku tempat suci. Mula sing manggon teng mriko kudu orang-orang yang suci. Sapa? Rasul, nabi, waliullah, ulama yang berjuang ke jalan Allah. Dia punya sumpah sampai mati. Napa? Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sumpahe sampai mati, salatku, ibadahku, uripku, matiku pasrah Allah. Iso ngono kuwi? Bata mulia wis diganti inna sholati wa nususuki wa hundawati wa yamahawati wa kawasaki li afansa wa apifi. Waduh, punya uang kawin lagi ya. Gini bangke
sing digedhek-gedhekke donyane senenge donya mulo bener. Banyak penyakit hubbud dunia wa karahiyatul akhirah. Cinta dunia lupa dengan agama. Nuwun sewu, buka sisan iki. Nuwun sewu, ora diundang ora patheken aku. Wani tak tataki ndah. Nuwun sewu, ini zaman sak menika. Mula Mbah Asri tak saki ke dinding Surabaya lan ngendika jeru meneh, Pak. Mbah Asri Al-Hikmah almarhum almarhumullah nuwun sewu ngendika. Tondo tandane wong cinta dunia lupa agama, boto mulya wis akeh. Terus pundi yai, nek gawe omah do keliru. Pripun? WC-ne karo tempat salate do apik WC-ne. WC-ne kinclong-kinclong, keramikan resik, nek salat nyelempit mburi lemari. Gini monggi, lu nuwun sewu. WC ini resik, keramikan, hebat. Lemut dengan tidak tekan yang kono. Sholatnya nyelempit yang beri pipet. Ya Allah. Lu nuwun sewu, sholat karo ngising, abut ngising. Wis gue pacul, gue warit, caping keropak, dinggo pakan sawah, dinggo leblek ngising Melayu. Grup ya, grup. Nanti Pak Neng ngising. Bojo ini goreng sego tabrak grup ya kamu. Ngapa Pak Neng ngising? Orang ada yang undang-undang lho Melayu edian ra. Tapi sholat digembar-gembori ora tekano. Belet ngising lho Pak Lurah sandal sepatu dudal gludok berubut lho. Pak Lurah ada yang bayar pajak ngusik menunggu. Mau pengit baru dikerja nih kiai nih kok. Kan ngerti nih pajak Pak Nek ben wabar ya kusik urusan nelek khusuk suwi anteng tapi nek sholat dong ngebut lu nuwun sewu urung ono jam 6 ayo ngising ono kira ono Melayu Melayu lu bareng sholat corong papat digembor ke ayyalah sholat galo Pak Nek adian Allah biasa cangkemmu ya angker ya milih yo adzan bubuti bonggol mbako iki lho kurang adzan ngene terus ngene entek to ndak iki ra balik aduh ayo mejite do dagit-dagit lagari gawe jigar bangunane magrong-magrong tapi sini kosong betul betul. Pemenes sing nom gelem apa tangane cah nom kene. Angger krungu adzan kok tuwek. Langgar kene tuwek, masjid kono tuwek. Leh. Umpamane ora salah ya obong masjide kok. Subuh-subuh ati adzan kok ngeper ke kucing rabi. Nah salatu khairu minan aum. Corong e buanter. Sing adzan lah ya Allah. Az-shalatu khairu minan naum. Bar ngono selonjor ing lapangan kok selawatan kok setan. Ilas ilas. Dolil pertos. Pujian kok ilas latul pertos lah ya Allah. Kuping krungu telak ra nyandak. Lho kaya ngono pengen mulya, pengen dadi makmur, nuwun sewu dilulu dening Gusti Allah. Mulatine do atos-atos bodho malah tawuran mati ae. Karena napa atok. Lho yo tanggane to. Lah iya kene iki yo ning kene remuk awakku lucu. Ningkene lho nuwun sewu Pak. Itu karena apa? Linggo nyekolahke bondo sing ora bener, ngapusi. Omahe ana kendaraan, omahe keramikan, nyekolahke anak kaya rego negara. Sing paling ngeri meneh dublek meneh lho ya Allah. Macul entuk hasil dipek dhewe nandur mbako, dipek dhewe sing kerajang ya dirajang dhewe, didol dipek dhewe, sampe bonggole go balik ya sing kanggo masak segone dhewe. Ngene apa nggih? Ngene apa nggih?
sing dadi pegawe negeri dipek dhewe tukang ojek pek dhewe lara kok ya ora gandegoro ora nemen meneh to kowe. Lu wani urip kok lara ya ora gandegoro kok gebleke kok urip ya Allah kaya ngono kok iso. Lu nuwun sewu, sejak dulu ki nek wong wani urip kudu wani lara. Uripe kendel lara njaluk negoro. Bila engkau berbicara lain di bibir, lain di hati, dan bila engkau berjanji, ratapun. Oh, alah, telah api-api kok ora ana gunane. Nek penyanyi langsung jeng, bulurah jeng. Kiyaine nyanyi nganti telake bosok kok adem. Oh, alah ya Allah. Kandhane apa colang-colong kiai yo colong terus. Dan bila kau dipercaya lalu kau mengkhianatinya, lalu kau mengkhianatinya, itu munafik. Jreng lho ah. Oh, plentang plenting plentang plenting. Tak mat-mate kene karo tak nyocoke lambe kok tangting tangting kowe. Ya Allah. Ngire jes ngono kan yo kene telak kok langsung gawe lagu to. Tangting tangting kan kok ya Allah kok ya Allah. Apabila ketika sifat itu ada pada dirinya. Telung perkara iki katut. Rungokno tut, rungokno Pak, Bu. Engkaulah manusia paling durjana di atas dunia. Paling durjana di dunia. Paling eles alam dunia. Nah, gua anteng ngosok ben ngeri deh. Pemeneh ayu. Dan kelak di padang masyar, oh dari mulutmu keluar nanah bercampur darah. Yes. Dan kelak di padang mahsyar, oh dari mulutmu keluar nanah bercampur darah. Sawahe tukul apik, tegalane tukul apik, asile akeh, rezekine kuatah, nguntal beras miskin. Ki durung ning swarga durung neraka urung siratal mustaqim nembe kumpul ning padang masar wis dideloki wong lha kuwi sapa kuwi ya kuwi dapure Qadir kuwi Qadir di Qadir Bata Mulya ora ngalian ora nak kaya tertib lha kuwi ngopo kok iso kaya ngene mutang-mutang nanah karo ketih ya kuwi deloki uripe sugih ngaku kere gelem anak ra gelem ngropeni anak
Hari ini sing api-api didol malah njaluk beras bungpeng. Diteneng bang pirang-pirang. Buah kaji ping telu. Loro kok njaluk ragat negara. Kaya kuwi metu meneh galu. Pengen. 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 Mulai sesuk ora njaluk beras miskin. Alhamdulillah. Mulai sesuk ragat sekolah dua hari, alhamdulillah. Mulai sesuk rasa jaluk dana macam-macam. Muga-muga rezeki tambah kathah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Yo monggo, iku padha karo donga. Cah kirit yo mau ndi dongane. Pak. Pak, cah kere bodho kapiran nyandang ra iso malah sing sugi-sugi wah pesta tuku mercon. Kene yo ana ngono kuwi. Kata, wes tak selidiki kang wong tuku mercon wong paling goblok sealam dunya. Kandhani kok. Ora percaya tuku mercon larang regane iki lho. Sumet tinggal mlayu kok goblok ora? Goblok ora? Padahal mercon kuwi sing dinungokne suarane, tinggal mlayu. Goblok ora? Ngrungokke nggo kuping silite sing kake. Apa ana wong roke nggo silit. Ayo, boto mulya rasake. Nek memang pinter tuku mercon rungokke. Dene kok nyonyor nasib peledak kok tuku. Ayo monggo, daripada nggo tuku mercon, aku gak nglarang wong nyumet mercon, aku juga nuwun sewu royal mercon, Pak. Nuwun sewu kula nek tak sanggah siji Ramadan. Satu sawal, ini ku paling buatnya naik tuku mercon bang api, ini ku nunggu sewu, kalau sampai 1 juta lebih. Dungge. Tapi nunggu sewu, itu turahan-turahan ini kanggo fakir miskin. Tak tunggu ini cekli merconnya. Duang. Cuas, duang tarno lho. Lho nunggu sewu. Lho kan bisa ditonton kuih. Dore krungu, meruk kembang api ini, kuih pinter. Naik mercon dore ini gua tuku apa? Lho nuwun sewu, satu royal mercon, Pak. Betul. Tahun wingi niku bodo wingi niku kula mercon hampir 2 juta. Soale napa? Bodone rebutan. Jadi seloso aku suwe malam rebut tak guduk mercon terus, buadir terus yakin nanti jam setengah telu terus jam merconan terus. Estu. Tapi nuwun sewu itu sisa dari fakir miskin tak bangga wis tak openi rondo-rondo tak santuni. Wis sase rondo sapa? Sing rondo sapa? Ngomel aku tak gua ning JBL. Dan kelak di padang mahsyar, oh dari mulutmu keluar nanah bercampur darah. Ngeri, Pak. Mumpung durung ngeriuk do, Pak. Do tobat tubu ilallahi tobatan nasuha. Mun mulai saat niki pun dok, nek sing sugih ngaku sugih tenan, nek sing parat diopeni. Insya Allah, nek perlu, nek anak-anak yatim, santuni wong sak kampung. Ini wong nggih, ben mereka berdoa yang baik, muga-muga tandurane tambah HP. Surotok dengan iba. Apa nek mangan surotok yatim kuwi? Ya Allah Gusti, nyawa rak wae Gusti Allah kok do mati dia niku. Nek sura sugih yatim-yatim. Tapi aku baru suruh mudar meneh ngono. Makani nek surata, nyai dit sewu nek nguyek nanti pura bute brodol kabeh lah ya Allah. Gonku ki ana cah yatim nanti takon. Kira rono mboten kok ilang ngopo kapok. Lah ngopo? Maringi dit 500 diuyek nanti. Brodol kabeh enang sunah rasul inang. Ya Allah, sing disunahke niku mboten nguyek ngono iki ora ngelus. Ngelus rambut napa sapa memuliakan santri nang iki kanggo sekolah yo nang yo seneng pinter ngaji yo nang yo bapake dongake mbek dilus dia mendapatkan kasih sayang ora kok jet 500 nguati uyang-uyange pindah. Ya Allah paten ana wae Kang. Lho jangan kalau surotok setiap kita punya rezeki KI rezeki KI nek perlu kita punya baitul mal angkat derajat anak yatim insyaallah mulya. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lho kula niku mbiyen bajingan, Pak. Galine Semarang iki lho menungsane. Lho nuwun sewu,
Yo sorry to. Kiyo ayo ditato. Yo ono ki wedel nek gelem. Caramu kok. Nuwun sewu. Kula niku jaman tahun 80-81 jek kondang-kondangi Fajar Menyingsing Semarang, Pak. Sobone terminal induk, urungono terminal Terboyo. Hidup wis. Nuwun sewu, Pak. Tapi kula iso dadi mari karena apa? Gara-gara anak yatim. Ngali apa Semarang opera misterius, gali ditembaki. Senior saya Dodok Baunati Kesromi Wale Arifin Kelik mati tembak arep petugas. Kula junior ora bongko. Seniore we mudar wae menika juniore remuk to. Ning wong pinter mlayu. Jakarta, alhamdulillah ketemu Rami Abdullah Safi sing nuntun anak yatim. Masya Allah dituntun anak yatim. Bajingan nun sewu kalau pengen preso, patani ngono di edit ya. Ngono di edit. Kita bocor karo iki narum iki. Nun sewu, kalau mungkin panjang yang pantura biasa hidup di jalan raya anu daerah mereka niku nun sewu. Dulu ada yang namanya bajingan spesialis nasabah bank. Ora kecekel diatane sering berhasil ngerampok. Nun sewu niki menungsane. Tapi nun sewu ben kula bajingan ngilingi misalkan agamane Abdul Qadir tak tinggalke. Yanto keling niki menungsane. Yo rasa hehehe. Urunan Siti kok hehehe banter. Yo nun sewu, Pak. Begitu di Jakarta ketemu anak yatim, ngupain anak yatim, nun sewu, Pak. Hidup saya untuk memperjuangkan anak yatim. Balik tahun 86, nuwun sewu lambi kenunggu ngaji. Mulai 86 wis mulai ngaji. Ini ra iso nggo mulang wong, mulang ning LP Kedung Pane. Tak jenengi pondok pesantren Pager Wesi ya kae, ngerti. Wesi kabeh ra ono pringe. Yo pondok pesantren Pager Wesi, LP Kedung Pane. Nuwun sewu tak telateni, Pak. Begitu 1, 2, 3, 4 tahun muncul santri saking LP tobat sadar kasus pembunuhan Donorjo Demak Rukun Santet kula dikon syukuran mereka tak ada apa mulai pertama kali kula anu tausiah tasyakuran mantan narapidana LP kelas 1 Semarang Indonesia dengan membicara Kiai Haji Abdul Qadir Kiai Gali niki lho. Begitu kalau ceramah, Masya Allah terus menjamur sampai sekarang orang tahu laren. Loh, karena anak yatim. Nuwun sewu, Pak. Sampai di rumah saya mesti ono anak yatim. Sampai sekarang. Oh, sampai detik ini rumah kula mesti ono anak yatim. Rak ketang siji. Nuwun sewu. Karena emang Allah enggak pernah bohong. Orang ning kene cah yatim malah mikir kowe. Yatim ra ndi Pak kok ngumpuli. Badhe nimbali-nimbali ngono mati kabeh. Monggo anak yatim fakir miskin itu tanggung jawab panjenengan. Aja pasake negara terus, kere negarane. Wis pajak rak bayar, bareng kelompok duntal gayus. Malah cah yatim disia-sia remuk. Maka halal bihalal kita latih diri kita untuk apa? Tubu ilallahi taubatan nasuha. Tobat pada Allah. Bien, wingi-wingi. Saiki yuk berpikir akan dapat tobat. Masa laluku penuh noda kelabu, bila teringat mengalir air mataku, salatku tinggalkan, zakatku abaikan, bahkan puasa tak pernah aku jalankan. Mabuk judi tiap hari sampai lupa anak istri, keluarga yang tak berdosa menanggung beban sengsara. Ya Allah, ku bertobat, aku bertobat. Apa kuwi lagune rak kuwi? Lagune ora kuwi rumangsamu. Nek wis tobat kelingan karo wong sing fakir miskin, ngerti rasane poso, rasane wong liya. Dari batu ke hatimu kuwi. Lapar mlebune kok
kaemu gue pembukaan tok. Kiai kondang iso kabeh kok juru mangsamu. Ayo, lapar bersama Bidu Anita. Serang itu tugas apa? Ayo. Wes barang kok aja gedhek kabeh kok gudu ayo manuk kae sing pinggir dalan kae ngene. Nah, ayo Pak. Tak kae wedan. Nah, MC ayo. Aja jare Jumat jamaah wae. Tes-tes sandale kelas yo terakhir nek balik ah telaku kesel pisan. Dari batu ke hatimu hai para hartawan, sampai hatimu membiarkan yang kelaparan. Rasa tabui itu harta yang jamaah itu harta yang kau miliki tidak akan kau bawa mati. Bu, Pak, bondo donya kenaning lunga, pangkat derajat kenaning minggat. Rasa digoleki. Ini apa nggih? Urung ana mati nggawa kunci kontak. Urung ana mati nggawa ban serep. Urung ana mati nggawa usuk. Ini apa nggih? Urung ana mati kok nggawa tanah pirang-pirang truk. Ora ana sing digawa. Itu harta yang kau miliki hanyalah titipan Ilahi. Pak, Bu, bondo titipaning sing kuwasa, sak wayah-wayah dicikuk ora kena gelo. Sesuk ben ra serak, jamaah. Wong aku yo padha wae patang sasi dur ra telak. Setelake malah lancar kok rumangsane. Kali anggar terus pilih terus yo ora ana kopete. Mundak-mandeg yo ana kopete. Bu. Bu, monggo.
Kita tuh mau ngopeni Bondong gua apa toh? Nuwun sewu. Marake Duraka. Titipan Ilahi sak wayah-wayah jenenge titipan sak wayah dicikuk. Nek jikuk apik ra masalah, Pak. Ini monggo. Dalah dinggo majelis taklim diwakofi kanggo masjid musala diwakofi kanggo dalan kuwi apik. Dan dijaluk apik Jakarta wingi kae lho. Omah regane jutaan, isine omah ratusan juta. Hebat tinggal mudik balik dadi areng. Ling nglumpukno bondo pak lawean taun bareng ilang mok rong jam. Rasakno kuwi. Latihan senam tiap dino kok kok ibu-ibu gayane wah nganggo setrit pecotok kon subuhan angel kok senam kok mangkat kabeh kok lha aku tau ngetutke ya. Loh, gali yuk ndak. Aku bisa ngomong tau tak lakoni rasaita itu. Kono penyanyi itu lomuk badi ini. Nyanyi muncrat-muncrat aku. Penyanyi tapi mangkrubah itu kek. Kek. Tak kira kita ada kodok kepitik aja boleh malah. Sak ngake keringetai kopiah muni kakek-kakek. Cangkem muna mau nyanyi. Bu, mula bondo dunyo grane lunga pangkat derajat kan demi ketinggalkan. Ingat bahwa semua yang ada di sini, bahkan yang ada di dunia ini, kullu nafsin dzaiqatul maut. Halal bihalal pada akhirnya napa? Eling mati. Eling ma mati-mati ra nggo apa-apa. Mati mung nggo telung perkara. Wis disampaikan Pak Lurah nek ora tak terjemahke aku dosa. Apa? Siji sodakotin jariyatin loro a'ilmi untafa'ubih telu awalatin solehin yata'ulahu telung berkata lurahai mau buka tadi sodakot jariyah terima loro ilmu sing manfaat adik-adik mahasiswa sekarang dapat ilmu manfaatkan ojo beti orang utama mulia tatai podo Semarang indah gak nopo-opo ngebel aku rak tak tombo. Lho maksud iki apa ngebel aku pengerti nomor e dian napa. Apa kiai celutak kok titik kok ngedum nomor. Nuwun sewu. Sedekah jariah yang anak soleh, yang ketiga anak yang soleh. Bu. Bu. Kemarin ingin arum guru-guru bocah. Wong tuane susah, leungane susah, Pak Camat susah, Kapolsek dan ramil susah kabeh ngene apa nggih nuwun sewu arang turu saiki jaga polisi karo tentara masyaallah hanya karena polahe anak sing ora nuwun sewu anak sing ora saleh potongane kok ngono iki wong tuwa bertanggung jawab inna ma amwalukum wa auladukum fitnah sok ben takoni anakmu kok iso kaya ngono piye ra tau ngaji yo lha kenapa ngaji iki lepot tok Pak lha ngapa repot ngopane rigen terus yo tinggal tunggu saatnya jodoh kita itu saiki do kementus kemayu kemalungkung saiki cik gagah-gagah ayu-ayu cantik kok semok kok saiki kowe nes kadung ditarik nyawane ya Allah sebujur batang terakhir jam rolas
direm cekel polisi. Lampu abang kok ditabrak. Kalau selama ini rungokke. Bu. Kalau selama ini diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya. Kerincing, kerincing, kerincing. Rungokke. Tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Ya wailana man ba'atsana min marqadina hadza ma wa'ada ar-rahman wa shadaqal mursalun. Nangis mriko, nangis. Gusti kula tak balik Gusti teng Bata Mulya Gusti. Sedina mawon Gusti anak kula tak kon ngibadah kabeh anakku tak lebokno pondok. Bandaku tak domke fakir miskin, bandaku tak nggo ngibadah. Kula tak sujud dhateng panjenengan Gusti. Pas ki ngringik malaikat keliling. Ki kono gremang-gremeng dapure sapa siki? Oh, kok kowe yung nggih kat malaikat. Aku tak balik sedina wae kat. Nang apa? Nang mriki jeble peteng dedet. Telahe Qadir ngomong piye? Nalika ngaji halal bihalal terangke piye kowe? Apa ning gone alam kubur penak terus ana wong adol wedang teh ngono. Rumangsamu. Ning kene dapurmu rasakno. Gemblekanmu ora moro. Kancamu sing tunggal ceki bareng ora moro. Sing tunggal keplek bareng ora moro. Sing tiap dino mbojak ning Banyu Putih tuku ganjel truk. Ya ora moro. Duitmu lemu panen mbakku mbok mubrak mabrake. Gayane nek kere sambate Gusti, kok nek sugih lunga kaji. Bareng entuk dit panen duaku kenal karo kaji wae ora. Ngopo nangis? Kula gelo tak muga telakmu. Pun titeni, Pak. Narak percaya jajalo. Nuwun sewu. Hidup ini namuk sementara, yati pesek ini kuluyu. Bu, kenal yati pesek? Pesek wak iso kandang-kandang surak pesek kok ndah blek. Yati pesek ya lu. Umpamakno urip iki. Telakin apik kondang iso kabeh. Kaya wong kang mampir ngombe. Mebar kok arep tabu itu lho karo kanggo tanggapan setengah hari kok piye. Bu, wong urip ning alam dunya lir kadya mampir ngombe ora suwi. Bakar ditinggal mlaku jane nagih kok. Ora ana ngombene rasa praktek. Entek ngombene jaluk penyanyi kabeh. Kirek rasa-rasane modar iki. Ora suwe bakal bali, ora suwe bakal bali. Wis toto-toto. Eh wong ngene toto-toto lumayan balik cek bejo entuk amplop. Anak kowe blandang merongos lucu. Marang arsane ngilahi alias mati. Mati niku luwes, Pak. Esok sore awan bengi mati luwes. Cilik enom gede tua pantes. Adik kula ini walik kula matinya di adik kula. Lahirnya di saya, dunia kan matinya di saya aku. Lah kok malah adikku nyalip. Lah aku ora tak salip toh wong mati kok. Karepmu kan di sini, aku tak alon-alon aku ngono. Adik kula pun mati kok. Nuhun sewu. Anak kula malah di sini isan. Anak udah kula, si bapak ini urung mati malah anakku wis mati ya. Ya loh. Dunia gawe meneh. Mange wong lanang iso gawe anak. Lho nek wong lanang kok iso gawe anak, wong sak Bata Mulya lho iku mancung kabeh, dhuwur kabeh, putih-putih kabeh. Ora kuwasa mau apa dolanan kuwi kok.
bejo kuwi rumangsamu. Lho nek wong sak wong menungsa iso gawe anak, wong sak jiaga tuh ganteng kabeh. Wah, tampa kabeh. Amin Allahumma. Lan dalu niki mangke musafahah, salam-salaman muga-muga dingapura dosane. Amin Allahumma. Mula simbule kupat lan lontong ora ana, ora sida ora tak terangke. Biasane nek halal ana kupat ana lontong, tapi ora ana ora tak terangke aja nyalahke aku. Nggih. Makaten para ibu sepindah malih. Kula nek ngaji ra iso halus, sebab kula mboten makhluk halus. Nggih, dadi ra iso ngomong halus. Kula makhluk kasar. Neng kasar-kasare parut, insyaallah manfaati. Amin Allahumma. Kalau aku jadi parute, ibu jadi klopone. Gosok-gosoke remuk jenengan. Ajur mumur. Semono kuwi aku yang merotoli untune. Ki teruske modar wis. Remuke klopo, hancure parut dipres metu santene. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Aja delok menungsane, mantan bajingan. Tapi atine swarga. Amin Allahumma. Lho nuwun sewu. Itulah program termasuk muga-muga ala ikhlas iso ngiringi sukses. Amin. Ya Allah mah. Sesuk nak kowe entuk job tak bel. Ngiringi wedhus mana? Maksudnya wong di wedhus, wedhuse manak cempet terus syukuran. Ora kok wedhus mana kon ngiringi. Rumah apa bingung, kiai we bingung kok. Mek ngek. Pun makaten sudah kalau ada yang kesinggung memang tak singgung, kalau ada yang kesindir memang tak sindir, terus pengajian versi. Mudah-mudahan manfaat. Amin Allahumma. Amin. Meresanten bacot klopone tuwa tuku kupat. Ning boto mulya cekap semanten atur kawula lu perpacan pangapura. Bu, I love you full. Nek ana sing kesinggung kula nyuwun pangapura nggih. Kasare lembuk. Pun maju dadi ati sing penting apike. Semantun ugi njenengan batin elek, ngucap elek, ngrasani wis tak ngapura. Wis kentir kaya kali iki pisan. Amin Allahumma. Bapak semantun ugi, kalau ada kesalahan saya mohon maaf, kalau njenengan punya kesalahan tak maafke. Jalan Allah wa iyyakum minal aidin al faizin wal maqbulin kullu halin wa antum bi khair. Wallahul muwaffiq. Ilam dari ku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidil awwalina wassalim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala kullu sahabatir rasulillah ya jami'in hamdan syakirin hamdan dakirin hamdan na'imin hamda yuafi ni'amu wa yukafi masidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika adhi sultani Allahumma la tadallana fi hadzal majlis damban ila ghufrata wa la hamman ila farasta wa la aiban ila satarta wa la usran ila yasarta wa la maridan ila sana'atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar.